Ketok pora iki sejam. Ketok meneh. Aling lho ya. Marang ngawur iki lho. Ora ndek video. Wis suwi ta ora ketemu. Nah ora suwi apa teng Indonesia ora ngawur lulus lho awake dhewe. Foto kae. Foto. Kok ngawur lulus ketoke. 6 tahun. Bapak anak ya. Heeh. Kayak perlu sih, isik apa ya? Bapak anak, orang anak. Akmu ya kayak ya, wis ninggal ya. Tapi saya enak ini. Pak enak wis kan oke sayur kok nggowo. Iya, kuwi awan enggak. Heeh. Apa sih? Hah? Pilo, oke. Jangan lupa. Ngono si arep nambah anak nek ora pucet. Apa? Aku iki mikir anak meneh. Jane pengen trahno duwe beberapa anak ngono. Iya. Utan-utan, yo. Udan ke lo, kayak bocah ke mbak tegak. Lah, tak kira ketun tekan sore ya. Baik, ketun mulai. Konconnya wis nunggu. Bayangin.